wiwitane Mas Awan tak apik-apik iki mbok menawa sok selo iki dijak Pak Tio meneh iki Handerek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Jan Ngarayun ini hari-hari ini hebat loh Mbak. Pripun Pak? Nek arep nekake grup Noah Ariel itu perlu berapa ratus juta. Oh nggih kalau wingi nggih. Nggih, ning gone Mbah Selur ning gone Mbah Tio malah wis ora ngetokne apa-apa roh-roh gawe geger tekan kono lho. Ngaten, alhamdulillah. Kondang berarti nggih. Nggih saestu tenan. Mbah Ngrayun itu Tio. sebenarnya luar biasa. Kan kira-kira kisaran berapa nominal ngoten? Gratis niku. Gratis tok Gratis. mriko niku nggih. Pokoke malah justru mengangkat momentumnya sana. Oke. Bendara terus kayung yon selendang kuning sik blah kadung aku kadung mangap kok dikira piye kang saking wukir sablah ku karo Anin duete swara kurang permana ning wasis ngungrum tak kasih angrung-ngrum marang bendara Tyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman BC Luwih becik patenan kopi sahat boten nama ngewayadat nerak paku geran lumampah njumbuhaken kawontenan paripaksa lan pangkirap angka kalih kadherekaken kadang-kadang berkah mulia ngiras-ngiros Mbak Lurah nek rangene campur sarine ndak ora main nyadong duka
mikrofon. Nah. Tenan urusana lho, Blah. Apa? Si alhamdulillah Nggih. Purba. Nggih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sendokmu jeglak lho. Nah, mirsani ngajeng. Nah, mesem to. Bringose kok yo ning tengah tok yo. Ora apa-apa ngene lanang. Ku malah estetik kok ya. Nah iya alhamdulillah. Anake ayu. Nggih. Mantune ya ganteng, besane lanang ngantuk kudu senden. Jenengan niku nggih ngoten. Nah, monggo foto ben tangi ben melek kok iso. Besane lanang kudu ambruk ae. Saya kok ya. Hah? Saya capek. Dan tindak ngerti ngono kok rayun mah mbok glundung ae kok iso. Alhamdulillah sak menika nderekaken Mbak Deswita Nggih, nggih Deswita saking Permana. Sukorejo. Nggih. Alhamdulillah sugeng siang Bapak Demang. Alhamdulillah Mbah Lurah wis nyepakne dompet jeglok dilubur tukane neh. Alhamdulillah nek biasane lurah kita yo nyawer yo Mas. Nggih no. Nah, yo Mbah Lurah pundi niki? Mbah Lurah Selur ngerayun. Oh, saking rayon. Ya ampun. Alhamdulillah makane kentolik. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku lagi ngono wis arep rogosak lho pripun? Lah kula kukurin apa pripun? Jarang-jarang lho Pak Lurah ki seneng banci. Biasanya saya seneng banci ki cari Jogoboyo kami tua. Nah, 100. Alhamdulillah berkah ya Mbak Lurah. Kapan nih ngambung Lurah? Lagi sing jenggot naga ki gak nyawer ki. Niku Mbah Lurah ngerayun. Lho, Mbah Lurah ngerayun ya. Nggih. Oh, alah nggih, alhamdulillah Lurah kayak ngarep kabeh. Nggih, Mbah Lurah sugeng santen. Nek nyawer prayu. Nah, dalah. Lho, lah kok duitnya 10 tok lho kuwi. Nggih, alhamdulillah berkah nggih Mbak Lurah, berkah. Lah, sablah. Piye? Aja ngono, ngisi-sini kancane. Aku jalukno sisan ngono lho Sapa? maksudnya. Mbak Lurah nek MC-ne Mary. Lah wis gelungan apa piye? Lambemu. Ora ya. apa-apa, tak wehne ngono lho. Dan iki Mbak Lurah ngrayun, Nggih. Mbak Lurah Selur. Nggih. Pak Dewan, nah Nggih. dalah. Nek lurah kuwi 100, Nggih. ya Dewan mosok 100 ya isin. Piye? Dewan ki ya mesine luwih kok 100 wong bayare luwih akeh, ya to? Iya, Lah no. nek lurah kan sing akeh bengkoke ya, Mbak. Iya Bener to? betul. Niki Mbak Dewan. Nggih. Sugeng siang Pak Dewan. Niki Mbak Lurah anu Selur sampun, Mbak Lurah nglayung sampun setunggal atus. Dewan niku nggih luwih. Ya toh, piye? Oh iya no kok ya. Pripun pawartose Mbak Pak Dewan? Nggih, alhamdulillah ya Dewane leh ganteng. Alah, pripun Mbak Dewan niki? Mboten tudun blas. Blas sitok mboten gan. Oh, bosok iki kok. Malah Dewane ra tudun. Jenengan utangi to Mbak Lurah Dewane. Aku Mbak Dewan, mboten niki blas, dereng bayaran to. Oh, terus dilos-los. Tak los-los kambure Mbak Dewan. Mbak pilih kersa nambahi. Mboten nambahi Bu niki. Blas. Urung kok, engko ngenteni sepi, Pak Sesi ngenteni sepi. Oh, ngenteni sepi. Iya ini iki pekewuh lho. Nggih, kula dongakne mugi-mugi mengki nek nyalone melih dadi. Amin. Nggih. Amin, Allahumma sehat. amin. Alhamdulillah. Saking fraksi napa? PDI Perjuangan. Oh, PDI Perjuangan. Nggih. Nggih. Kula niki nggih kebo, Pak. Aku ya kebo ya. Alhamdulillah. Pundi? Klambi ijo pundi? Oh, kula to. Oh, nek klambi mawon lho. Nggih klambi mawon. Nggih, wong klambi. Sesuk Nggih. jahitke meneh sing abang coba. Nah, nggih, alhamdulillah. Aku njaluk penyanyine siji. Ayo kene Nin. Penyanyi siji, gilirane sapa? Nah. Mbok menawa engko nek karo iki tudun. Pokoke nek rong tudun aku ya rong meneng. Panggah ngalup Pak. Panggah. Aku pokoknya panggah. Lah timbang, lah aku isin karo duit ya milih duit lho timbang isin.
Piye? Tenan kok. Jenenge cocok lampahe nek nggon gegere ditato cacing nggih ngenten iki Pak pedhot. Nggih. Nah, nggih. Alhamdulillah. Rada kenang ini, Dek. Niki saking krayon niki. Ngerayun sedaya. Makane piringe kok resik-resik ngono ya. Loh, itu tanda syukur loh. Ora perkara tanda syukur kaya keluwen kok iso. Ndak iki lho resik kabeh lho grup kene iki. Yo acar sitok renek sing keri iki lho. Dari malah ki karek sambel tok. Jan. Ampun kaget, Pak. Ngoten niku rada usus-ususe pedhot nih ngoten niku kaya. Wis to, diomongi aku ki isin karo dhuwit milih dhuwit. Wis to, nek isin ki gampang kuwi ki. Sahayu. Yuhu. Mbak Lurah lak wis. Menapa Mbak Dewa nek karo awakmu todon, Mbak Dewa. Mbak Dewa ki lho, kan tugasmu. Oh, meke mati. Nah, meke mati, Mas. Engkang pundi piyantone Mbak Dewan? Sak menika. Pundi niki nggih? Niki lho tak suguhi sing asli Mbak Dewan. Nek lurah ki palsu ora apa-apa. Niki nggih asli, lek ten mriki, lek ten dalem mboten. Nah, lho besok karo wedok ya bergerak iki. Lah napa meneng ae? Lungguhe ku ya dinger lho besok. Pripun, Mbah? Pilih kula napa Mbak Sablah? Nggak tokno to, Pak. Pilih kula napa Mbak Sablah? Saya mantuk ae. Lah. Wong loro ku lho lurah. Iya asli kaya ngene lho. Lah iya. Nyuwun lagu napa? Nasik lah dalah ngaleone kono. Asem. Wis teko kene kok ngale lho. Wah, tak omongi. Pancingan iki kowe sing nampani aku. Ya sing remuk kene no. Ndang to Mbah Wan lho, ndang maju kok. Lah iki kok lek ditokne nang engko sing njaluk. Pripun Mbak Dewan ngersane tembang napa? Dicik. Kali yo. Tangane kira bagianku le. Iya aku tak rene wis, ndang. Ngersane tembang mboten ampun ningali niko. Jan, mriki mawon. Sedekah karo baji iki pahalane akeh lho. Royalti Mbah niki bagian dari royalti. Ya. Nggih. Pripun Mbak Dewan? Lagune napa? Lagunipun napa? Jambu alas. Jambu alas. Ya, jambu alas. Nek alas iki sane Bang Pak Piyambak. Ya. Yo, je Pak Ses ngadeg ya remuk nang usahaku. Jambu alas. Nggih. Kowe wedoke aku lanange ya, Nduk. Nggih. Hey, hey. Hey. Yeah. Kelingan manis esemi. Terus kelingan ramah gemuyuni. Tresno lan kasih kasih sayangi. Karep atiku kelakon dadi bojone. Goyang. Iya. Mbah Dewan rong bergerak sih. Lah nggih. Tanteni kat mau lho. Ora bergerak blas. Seorang Dewan utang loh. Aku ya iya. Loro. Loro. Walah Dewane utang. Lah iya to, Mbok. Dewane utang sik. Alah. Pripun? Oh, Dewa oh asisten. Oh alah, bae ngono ki seceklan dhuwit malah asistene. Wah, lagi ero aku. Aku agak ero ya. Mbak Lurah aku dadek asistenmu tok bagian go dhuwit. Lho, kok ora kena diapa-apan? Kula niku tahan bating. Pun to. Sayange wis duwe bojo incengene. Aku wis kadung tresno goyang tresno nelong sahe rasane ati
yen aku ra klakon melu duweni. Ayo goyangin. Berkah mulia. Kowe sik Pak, aku sik. Oh aku. Jambu alas sekulite ijo sing digagas wis duwe. Matur sampean. Iki piye to ki? Wis tunggale dereng. Tanganku ngene. Terima kasih yo. Ora bakal Sidok nek Goyang. pajak. iya. Yuk. Oh ame dalang kuku-kuku. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Yo. Jambu alas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirambut. Asupan batin yen aku lagi dadi kawin. Nekate mati ora bakal luru ganti. Apa ame dalang kuku-kuku. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Jambu alas do manis rasane. Manis rasanya. Anajan tilas tak anteni randane. Hup. Wae. Mboten sayah to, lah kok ngantuk mawon. Lah napa digelari anu kasur mriki? Napa? Oh, mripate rada sakit. Nggih kula tambani bismillahirrahmanirrahim niki. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga nggih niki ndang mari nggih to. Tombone namung setunggal. Pundi kula ambung. Lah, Mari niku mengki. langsung mari nih kok, Pak. Langsung. Ah, Wis, nggih, alhamdulillah Mbak Manten, Mas Manten, kalian Ibu, Bapak, besan, niki tugas kula pun rampung, matur sembah nuwun, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, diberkahi cepet gadah momongan. Amin. Pambagyorjo kawilujengan saking Kang Hameng gugati ngiras pantes anampi pasraing temanten. Sulih salira Popo Suwardi Buwarsini pepunden kula Popo Siswandi. Sasana swasana katuraken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten niku lho Mbah Lurah nggih. Dadi kadang niku tiang setri sing teng griya nek wong lanang ndelikne dhuwit niku wis panggah konangan ya kan. Nek arep kula iki nggih jagani niku wae. Kula jane keng griya wae wis ngesaki kan ngoten. Ning dilalah konangan bojo kula iki diruwaka ngoten nggih. Nggih. Lah nggih. Nggih. Niki sinuman pun cekap. Pun nggih, pun cekap. Niki singkat ngoten mawon Mbah Lurah nggih. Alhamdulillah nyuwun pangapunten kalau ngadeg jejer wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi dawuh Pranata Adicara kapurih matur minangka wakil saking keluarga besar panjenenganipun Bapak Suwardi. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ngrayun ingkang temben menika nembe pacuk baning pangeran ngoten Mbah nggih. Lah ngeten Mas kula, lha iki lek pribadi kula kan kalih pribadi kula. Lah wong aku ning Ngrayun ora dibagi kecik kan ngoten nggih.
Nah, nggih. Lek riyen kan urung dibagi kecil, lek sakniki wis gruwejeg mawon. Pokoke nglodo mengke ning sampean terus begem ning sampean badan kula lek wis bar dadi ngono kuwi lek sak urunge mbok menawa ngono nggih. Ugi kang kula hormati niki alhamdulillah rawuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa Selur ingkang kala wau ngendikanipun nembe kerawuan Ariel Noah ngoten Mbah nggih. Kula mirsani status jenengan niku topine jenengan kan nyuwun ada tangani. Neng aja nganti nurun alir Noah ngoten Mbah nggih. Nggih. Ugi kang kula hormati Bapak Kepala Desa Bekare, Mbah Lurah Selur, Mbah Lurah Ngrayun niki Pak Lurah kula. Nggih, Pak Pairan niku rumiyin ngasta kami tuwa duka Bugis. Terus sakniki hasil KDAW niku pun sekitar beberapa bulan yang lalu ngoten nggih. Ugi para bapak sesepuh pini sepuh ingkang kula hormati. Nyuwun pangapunten sepisan malih kula minangka wakil saking keluarga panjenenganipun Bapak Suwardi ingkang sepisan matur suwun atas rawuh panjenengan sedaya ugi matur suwun dumateng para sinuman tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu arupipun apa kemawon. Wigatosipun panjenengan katuran rawuh wonten ing griya mriki Bapak Suwardi alhamdulillah kala wau enjing sampun resmi ngijabaken putra putrinipun pikantuk putra saking panjenenganipun Bapak Kayet ingkang mijil saking Padukuhan Nglodo Desa Kecamatan Ngrayun. Kanthi kerawuhan panjenengan Bapak Suwardi nyuwun doa restu mugi-mugi anggenipun bangun Bale Wisma kang putra kekalih sageta kaken-kaken lan ninen-ninen Bale Wisma kanthi syariat agami Islam lan mugi-mugi enggal pikantuk momongan ingkang saged migunani tumrap nusa bangsa lan khususipun tiyang sepah kekalih. Ingkang salajengipun nanggapi atur sesulih kadang besan saha pengarak pinanganten kakung ingkang mijil saking Ngrayun ingkang kala wau dipun sesuli Mas Roni ngoten nggih. Ingkang sepisan ngaturaken kasugengan alhamdulillah keluarga mriki pinanggih rayu wilujeng boten wonten aral setunggal punapa pangelembono nggih makaten pakurmatan ingkang saged kaparingaken dumateng panjenengan khususipun kadang besan saking Ngrayun babakan kalepatan dawah sami-sami. Sepisan malih mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan khususipun kadang besan saking Ngrayun wonten sedaya kiranganipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wigatosipun atur rawuhipun panjenenganipun Bapak Kayet nggih menika masrahaken putra kakungipun dumateng keluarga panjenenganipun Bapak Suwardi. Ing mriki kula minangka wakil saking keluarga kang putra kawula tampi kanthi sukarenaning penggalih. Insyaallah babagan panggulawentah sak kiat-kiatipun sak gadu-gaduipun mbok bilih manggen wonten ing griya mriki insyaallah badhe kagulawentah kados yoga piyambak. Lan mbok bilih manggen wonten dalem Ngrayun menika nyumanggaaken panjenenganipun Bapak Kayet sak kutah keluarga. Kula ugi ngaturaken tali asih ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi kanthi tali asih kala wau saged ngraketaken pasederan antawisipun Bekare kalih Ngrayun. Kala wau mantene nyuwun digirapne ngoten napa mboten Pak lali aku. Nggih. Tanggal 29 ngoten nggih watawis jam sonten Mbah Lurah nggih. Biasane lek Ngrayun niku mantenan sore iki jam 2 ngoten nggih. Nggih mengke insyaallah nyuwun doa restu panjenengan mugi-mugi wonten ing dinten ingkang sampun katemtokaken kala wau saged ngirapaken kang putra kekalih dhateng dalem Ngrayun. Ingkang terakhir niki penting Mbah Lurah Selur, Mbah Lurah Ngrayun sedaya Pandhara Pandherek pinanganten saking Ngrayun kala wau sirkular delik-delikan tiba wis konangan Mbah Lurah Ngrayun. Kalau dinten Jumat niku kula kan niki kalih ngenteni mantene dugi mriku ngoten nggih. Kalau dinten Jumat niku kula ngiring manten niku ning Baosan Lor Pak nggih. Ya karep kula niku wagake bianter ngoten terus teng Balong. Balong niku kan nginggilipun Pak Lego niku nggih. Nginggili niku. Kula niku nyelip kendaraan. Lah ke ngandhap niku crash sepeda motor. Lah sepeda motor niku gupuh ngoten nggih. Niku dawah dadi nyemplung kalenan niku rada jeru. Lah niku tiang kare niku ya ora crita kan ngoten nggih. Cirosipun tiang kare sing crita. Jadi kula ya rada gedosan karo Mbah Lurah Ngrayun ngoten. Nek alhamdulillah niku kula mben niku tuwun kula padosi naminipun Pak Imam Begem ngoten nggih. Dadi kula ya wis
intinipun trah ya kula sing kleru sok biayaan bianter kan ngoten. Jane mboten nyenggol ning gupuh ngoten nggih. Ning alhamdulillah mboten napa-napa namung mriki niku bengkak ngoten nggih. Ya niku genti kula sing dosa Mbah Lurah. Nggih, ingkang terakhir mbok bilih panjenengan ngersakaken kondur ing ngatos-atos mawon nggih. Serasa uyel-uyelan sakniki dalane rejo terus ngerayun niku alhamdulillah awit ning selur Mbah Lurah Prapto niku dalan niku pun sret kan ngoten nggih. Niku pun Gunung Macan ngetan kan gedhik dugi pundi niku Mbah ngandel ngoten nggih niku pun meh ngoten nggih. Ning dilalah bilane bupati sok ora bener ngoten nggih. Nggih, ndongaaken mugi-mugi lampah panjenengan saking griya mriki dumugi dalam suwang-suwang pinanggih rayu wilujeng boten wonten aros tunggal punapa. Makaten ingkang saged kula aturaken wonten sedaya kiranganipun jen pangapunten. Akhirul kalam bila taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi MC ini wabarakatuh. ya ora bener ngoten. Purwa Madya Wasana upacara wis kalaman kanthi widodonir ing sambigala sumangga kita purnani sarengan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jaya jaya wijayanti jaya sinartan sewilasan ing Gusti Rahayu Arahayu Arahayu sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
cita